bersyukur kau di sini kasih, di kalbuku mengiringi, dan padamu ingin ku sampaikan. Kau cahaya hati, dulu ku palingkan diri dari cinta, hingga kau hadir rubah segalanya. Oh, inilah janjiku kepadamu, sepanjang hidup bersamamu, kesetiaanku tulus untukmu hingga akhir waktu. Kaulah cintaku, cintaku sepanjang hidup. Seiring waktu aku bersyukur atas hadirmu kini dan selamanya. Aku milikmu, yakini hatiku. Kau anugerah Sang Maha Rahim, semoga Allah berkahi kita. Kekasih penguat jiwaku, berdoa kau dan aku di jannah. Temukan kekuatanku di sisimu, kau hadir sempurnakan seluruh hidupku. Oh, inilah janjiku kepadamu, sepanjang hidup bersamamu, kesetiaanku tulus untukmu hingga akhir waktu. Kaulah cintaku, cintaku sepanjang hidup. Seiring waktu aku bersyukur atas hadirmu kini dan selamanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akhalan nikaha wa harrama syifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Dumateng ngarsanipun para bini sepuh sesepuh ingkang tuhu kinabekten, para rawuh kakung Sumawana putri ingkang minulya linangkung dumateng ngarsanipun sahibul hajat inggih punika Bapak Kalimin sakwarga ingkang kawula hormati, Bapak Semiyanto ingkang kawula hormati, pinanganten kekalih ingkang berbahagia. Langkung rumiyin monggo kita ngajakkan syukur alhamdulillah dumateng ngarsa dalem Allah, awit nikmatipun Allah wonten ing titi wanci punika kita saged makempal nyawiji wonten ing majelis akad nikah punika. Sholawat salam mugi tansah katetepna dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kanthi tansah nderek sunah-sunahipun kula panjenengan sami benjang wonten dinten kiamat pikantuk syafaatipun. Para rawuh perenggah ingkang minulya, kula petugas saking kantor urusan agama Kecamatan Semin Maraksowan wonten ing wanci menika minangka netepi jejibahan inggih punika mengawasi kalian mencatat pernikahan atas nami sederek Muhammad Nurdin kalian Ayu Pratiwi ingkang kala dinten kepengker sampun nyaosaken surat permohonan kendhak nikah dumateng kantor urusan agama Kecamatan Semin lan dinten punika badhe diwontenaken adicara akad nikahipun. Menika pinanganten kalih sampun kita priksa datanipun sedaya syarat rukunipun sampun kita priksa, insyaallah mboten wonten babagan ingkang menghalangi pelaksanaan akad nikah wonten ing titi wanci punika. Namung saderengipun mangke kita laksanaken akad nikahipun, kita kedah nanjihaken datanipun malih supados mangke sedaya syarat rukun boten enten ingkang boten kasrat kanthi laras. Penangatan kakung aslinipun Muhammad Nurdin SPDI. Tempat tanggal lahir 22 Oktober tahun 92. Pidalem wonten ing Jambi, Semin. Bapanipun inggih punika Bapak Semiyanto, ibunipun Ibu Sutamti.
menika pernikahan kaping sepindah. Mas kawinipun seperangkat alat surat kalian perhiasan emas kalih doso gram. Sampun siap? Lan dumateng Bapak Ibu para lenggah sedaya sepindah kula nyuwun tambahan donga pangestunipun mugi pernikahan mangke saged kalaksanan kanthi lancar lan kula suwun ugi sami-sami nyeksani pernikahan sederek Muhammad Nurdin kalian Ayu Pratiwi mangke. Bapak Ibu para lenggah ingkang minulya, mekaten pemeriksaan terakhir dumateng pinanganten kekalih Bapak Wali, Bapak Saksi insyaallah sampun siap lan mangke pelaksana akad nikah badhe kawiwitan. Namung saderengipun kita awiti kula badhe ngemutaken malih dumateng pinanganten kekalih Bapak Wali. Dinten punika dinten ingkang berbahagia, dinten ingkang istimewa, penuh kebahagiaan sekaligus penuh dengan keharuan. Amargi Bapak Wali anggenipun nggulawentah putranipun inggih punika Roro Ayu Pratiwi wonten dinten punika badhe kansampurnaaken kanthi badhe ndhawuhaken kalian sederek Muhammad Nurdin. Pramila punika kula suwun dumateng Bapak Wali, Bapak Ibu sedaya pinanganten kalih monggo dipun niati pernikahan menika minangka ibadah dumateng asradharma Allah. Perjuangan panjenengan Bapak Wali, Bapak kalimen sak kalih Ibu anggenipun nggulawentah putranipun sampun mapinten-pinten taun. Pampun 50 tahun. Pramila monggo wonten punika dipun niati saestu minangka ibadah dumateng Allah. Mugi kanthi niat ingkang leres punika anggenipun panjenengan nyempurnaaken kewajiban jenengan punika kalaksanan kanthi lancar. Lan dados modal donga pangestu dumateng putranipun panjenengan inggih punika Sedaya Ayu Pratiwi anggenipun bebrayan mangke saged bebrayan ingkang tentrem sakinah mawaddah warahmah. Dumateng pinanganten kekalih pernikahan punika saestu wujud sunahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila monggo panjenengan anggen jenengan nyempurnaaken agami menika pernikahan kasebat nisfuddin separuh agami. Pramila kula suwun saestu monggo dipun lambari dipun niati kanthi ibadah dumateng asradharma Allah lan mangke anggenipun bebrayan monggo dipun lanisi kanthi takwa lan tawakal dumateng asradipun Allah. Mugi-mugi mangke panjenengan kepasayan kalaksanan kanthi lancar lan saestu Bapak Ibu sedaya dumateng Mas Muhammad Nurdin Bapak kalimin sak keluarga kalih Ibu sampun percaya saestu dumateng panjenengan anggenipun mangke nerusaken jejibanipun merawat memberikan kasih sayang putranipun. Saestu kula suwun monggo dipun jagi saestu ampun ngantos perjuangan Bapak kalimin kalih Ibu ingkang sampun mapinten-pinten taun tercidrai kalih pernikahan ingkang boten sae. Pramila monggo dipun lambari kanthi takwa dumateng Allah. Mugi-mugi kanthi takwa punika dados cara, dados lambaran anggen panjenengan bebrayan saengga sae-saenipun. Bapak Ibu makaten sekedhik kula ngemutaken dumateng kita sedaya mugi-mugi mangke pernikahan menika laksanaken kanthi lancar. Bilih adicara akad nikah ingkang badhe kita lampahi mangke sepindah mangke kita awali kanthi pambuka. Sak sampunipun kita buka mangke kita wasaken khutbatun nikah. Sak sampunipun khutbah nikah mangke kita sareng-sareng nyuwun pangapura dumateng Allah, nyuwun magfirahipun Allah kanthi maos istighfar kaping 3 lan syahadat sesimpan sepindah. Lan mangke sak sampunipun istighfar lan syahadat kita lajengaken kanthi adicara iki inggih punika ikrar ijab kabul. Sak sampunipun menika mangke kita lajengaken kanthi donga kita lan kita akhiri kanthi panutup. Bapak Ibu para lenggah ingkang minulya pinanganten kalih ingkang berbahagia, monggo kanthi lenggah ingkang sempurna kanthi madhep mantap kita awiti adicara akad nikah punika kanthi waosan umul kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Makaten waosan umul kitab ingkang sareng-sareng kita lantunaken mugi-mugi kanthi waosan umul kitab kula wau Purwo Madya Wusana pernikahan sederek Muhammad Nurdin SPDI bin Semianto kalian Ayu Pratiwi SSN binti Kalimin
kelaksanaan kanthi lancar pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Sajengipun badhe kita aturaken khutbatun nikah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'd, fa inna Allah ta'ala ahlan nikaha wa nadaba ilaihi wa harrama sifaha wa au'ada azabal alim alaih. Faqala ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la taqrabuz zina innahu kana fahisatan wa sa'a sabila. Wa qala ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wan nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qala aidan ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala aidan idza tazawwajal abdu faqad istakmal iswaddini falyattaqillaha fi nisfil baqi. Wa qala ta'ala fi kitabil karim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Tsumma lamu anna nikaha sunnatul anbiya wa syiarul auliya wa junnatul atqiya. Aqulu qouli hada wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Monggo kita maos istighfar kaping 3 sarta sepindah. Monggo. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Parenggah parawuh ingkang minulya mekaten kala wau khutbatun nikah ingkang saged kula aturaken lan kita sambung kanthi wasan istighfar lan sadat kanthi pangajab mugi pernikahan Roko Mas Muhammad Nurdin kalian Roro Ayu Pratiwi kalaksanan kanthi suci lair lan batos. Lajengipun nggih punika adicara ijab kabul wedal kawula sumaken dumateng Bapak Wali lan Bapak Ibu sedaya Bapak saksi khususipun monggo kita saksani sareng pernikahan punika. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Nak Mas Muhammad Nurdin dalem kula nindakaken anak kula Ayu Pratiwi kagem panjenengan kanthi mas kawin seperangkat alat salat kalian mas kalih dosa gram kabayar kontan. kula tampi nikahipun Ayu Pratiwi binti Kalimin kanthi mas kawin kasebat kontan. Monggo kita lajengaken kanthi ndedonga. A'udzubillahi syamiil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdasy syakirin, hamdan na'imin,
حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجل وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair Barakallahu li kulli wahidin minkuma fi sahibihi wa jama'a bainakuma fi khair Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al muttaqina imama Rabbana hab lana minas solihin Rabbana hab lana minas solihin Rabbana hab lana minas solihin Allahumma ja'al usratahuma usrata sakinah wa sya'adah wa ja'al bainahuma mawaddatan wa rahmah Rabbi auzi'ni an ashkura nikmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa na'mala shalihan dardah wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sepanjang hidup bersamamu, kesetiaanku tulus untukmu hingga akhir waktu. Kaulah cintaku, cintaku sepanjang hidup. Seiring waktu aku bersyukur atas hadirmu kini dan selamanya. Aku milikmu, yakini hatiku. Kau anugerah Sang Maha Rahim. Semoga Allah berkahi kita. Kekasih penguat jiwaku, berdoa kau dan aku di jannah. Temukan kekuatanku di sisimu. Kau hadir sempurnakan seluruh hidupku. Oh, inilah janjiku kepadamu. Sepanjang hidup bersamamu, kesetiaanku tulus untukmu hingga akhir waktu. Kaulah cintaku, cintaku sepanjang hidup. Seiring waktu aku bersyukur atas hati. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadang wilujeng siang kunjung berbenggah kagem miwah putri. Wilujeng pepanggian kang kula sakadang Eko Laras Campur Sari. Ingkang dipun pansam mereka masih komicil saking Asam Semin Gunung Kidul. Ingkang wonten kalenggahan dimuga kepareng mundi dawuh saking kepareng ingkang hamugati baipun Popo kalimin sekalian keluarga. Ingkang wonten kalenggahan dimuga kepareng rambut selaning agrami. Neninjih Roro Ayu Prastiwi sarjana seni. Ingkang kadhamen kalian Bagus Muhammad Nurdin Putra Jalu saking baipun Bobo Sumiyanto Ibu Sutamti saking Jambe Ngijo Semen Gunung Kidul. Paringgah kang Putri semoga sinambi lelenggan kados sing kica wilujeng midhangetaken gedhepun para kadang Eko Laras Campur Sari ringkes ingkang wonten kalenggan dinten punika keparing kanthi setunggal kalih 3 widawati. Diajeng niken Larasati ajunaken saking Lalatan Semen Gunung Kidul Mbak Uut Salsabila semoga iya jos Iis Galawati Kajim naikin sampun keparing kajemenipun ketiga widawati Bapak Ibu minangka atur pambuka saking kula sakadang sumangga setunggal lagu pun aturaken
Lo piyambak Dimas Arya Mijil saking Manyaran Wonogiri sukses menunggu MC kaleng gantin berikut. Semonggo wilujeng midhangetaken gedhekipun para kadang. Eko Laras. Biyen aku ra wis kondho Nek ngendi-ngendi iki nek kondo ki lambene ki mengo. mengo. Kok kowe ora? Aku mengo lho ya. Ora. Harake dibaleni. Kondho Wih. Harake ora kena ngono kuwi. Aku wis mengo. Sing bener to. Biyen aku ra wis kondho. Nah, ngono baru bener. Iya. Masalahnya beda artine kok Iya ya. beda artine, Mas. Marang sira dong manis. Terima kasih ya. Mas. Matur nuwun. Baru kali ini lho jenengan ngomong ke Wah, aku manis gila ya kowe ini ora tak elem manis Ya kok ya. Allah Gusti, terima kasih tenan. Kowe dina iki manis banget tok, Is. Ya Allah, matur nuwun lho, Mas. Apa mergo gulamu dhuwur ya? Aku ra ndek riwayat kaya ngono ya, Mas. Eling ngajroning bebrayan kebak panggo dosa yakti rupito kang nrimpeti done masirawa ayu Mbak Ayu ki blejet prawanku ya ngono kuwi lho. Perawanmu dhisik. Iya
iki mau tan sengaja. Lejet ra nek sing diguang. Kok Kaya iso? ngono ku yo Kowe nang. dhisik ya cantik kaya Ya Mbak Ayu. menis-menis ngono ku. Yang menis-menis ngene iki. Dhisik ketoke bojomu kilaf kok. Anggo menis-menis iki disangka sedutan ini. Kodhot. Mbok aja salin sloka lan maneh citra ing janji jepul teko gandeng marang priya liya para ninggah kakung Pak Putri nyuwun pangapunten atur panglipur kasih keksawatawis atur pakurmatan kang nindakaken salat duhur matur nuwun. Tan tengah. Ayo langgam iki mau. Wis rampung bawane mau. Karing langgam nggih. Biasa wae. Kowe nang kene statusmu Piye? ACDC. Panci ngono ta? Panci. Oke. Biyen aku
Yo. Mau dawa kok saiki cendhek lho. Ngono ku ya kadang dawa, kadang cendhek. Tergantung ya, Tergantung Mas. situasi dan situasi kondisi. dan kondisi. Nek kondisine lagi semlenget ngono kae ya gur Cendhek. ndek. Apa to iki? Tak sewon Yo. Iya. Oke, oke, oke. Iya. Iya, iya. Oke, oke. Panggodaning katresnan. Sampun katur, Sampun Mas. katur. Nggih. Diajeng Isis. Pak Kalimin.
Nggih, Pak Kalimin sampun nggih. Ngaturaken wilujeng siang dumateng sagung para tamu ingkang katemben lenggah wontening kursi ingkang sampun sumadya sinambi hang laras wontenipun sinom kala wau monggo dados oper lis oh lilis oper ya kok Mbak U Dewi monggo Bot-bote 50.000 aku ijane ra iso lho, Pak. hah Kok ijane mboten saged iki. ah masa Yakin. 50 kok ora iso ayo monggo Nek tambahi 50 ngono ya tak usahake, Pak. wih wah iki kok saya munggah Tenang iki. wae, engko tak jalukke juragane sate. Mas Slamet monggo Mas Slamet. suara suwe Kumandang sarang Bingkul sukan entuk senenge banget ora bisa kumpul Pahan seno. ora sing papa orang ngaring kudiling sing peparing ya kudu eling monggo sing oper maringi 50 adikku wedok lor dhewe ya genduk niken ya malam minggu solo pancen sampe mampir mas monggo mampir apa kita apa ora cocok suasanane rada temercep pinaringan tingkas ya oper over ya lis pelat-pelit kumbentang suarane bal-balan kaos biru ugal-ugalan ojo ditiru bace sing susila umbah-umbah sabune wangi munggah anake tangi sesuk dibaleni oh iki arep tak urus Lah nggih to senggakane. senggakane dicampuri karo musik ora patek cetha saiki coba entan Mas Garingan. garingan ya sabune wangi heeh kadung munggah ya anake tangi
Oh. Sesuk dibaleni. Napa niku? Munggah apa to, Mas? Niku trocoh benakne gendeng, Mas. Oh. Putrane niku tilem enten ngandhape kayak kelilipan mripate. Duk. Bareng ngono kuwi si Uut mak prepet. Duk kuwi Mas Dik. Kan gendenge trocoh. Nyemoni ngono lho. Uut iki anggere niki ya. Gendenge Mosok? trocoh dibenake lah kelilipan pure. Wah, sesuai timbang anakku beleken ya ta, sesuai lah. Mosok munggah gendeng, Mas? Lah munggah apa? Yo. Monggo Dik Niken. Lanjut. Apa pilih Lalakon si kucing monggo gandes. Matur sembah nuwun, Mbah. Duwe. Yo. Jancane dek aku wis rindu. Kok tadi gitu, Mas? Wis 2 taun lawase ora ketemu. Eling dek jamane semono. Malah penak ngene iki lho musik iki. Iya. Anane ra ono liya. Iya. Jos. Aturaken.
iya